Lho, malah kuwe jebule. Tiba tak kira wong liya sing malah aku, Mbah. Aku kok mbok tinggal ya, Mbah. Lek durung ngerti ta le. Rene maju sithik. Nah, iki mono ketoprak le. Ketoprak sapa, Mbah? Ketoprak Panjiano pimpinanipun Bapak Supardiono SPD. Wah, ketoprake apik, Mbah. Apik le regane murah. Piro, Mbah? 1 juta lho. Masa 1 juta, Mbah? Iya, panjere.